Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Bilih nuwun sewu sakderengipun Niken tampil yang penuh dan full, ya sinden liyane dimunculkan dulu. Leres kita masane. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Nah, mumpung niki genduk Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut ora. Ah, driji niku warai kok rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken Salindri, ayo sehat. Alhamdulillah pangesune Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pinggir Jagung. Nggih. Pun nate dereng sakderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng men ngono padha lho. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan lah. Iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pinggir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kedepannya semakin ya Pak. Amin. Amin. Semakin beliau semakin tok. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah menglobalkan semua Pak, menglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik. Ya semakin rejo, semakin melimpah. Ya bolong warna iki. Dikira aku goblok ngono lho Pak paling ya Pak ya. Iya. Mbok menawa dhek ora tega karo awakmu ngono ya. Kaya ngene wong tuwa iso ora tega. Lah wong tuwa ora tega nek awakmu harus. Ya kan gentenan nek ngomong. Yo wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Nah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih. Hasil panenipun saka petani melimpah Ya. ruah, gilinge lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Iya Pak. Nggih. Ya kuwi lho, piye loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya Rum Salim ya Nduk. Wah, kan ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lha kuwi sumpah yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwe ra ketemu, suwe ra video call sosok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to Pak, terus kula nyinden ngoten sampai ngimpi ngono kuwi lho Pak. Aku iki kangen lho Pak kan. Aku dadi buka iki Pak Dalang tak pengen sare ben ra ngimpi. Lah lerengku kapan mau iso ora turu lho. Ya malah jatane piye lak ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gede no. Sampeyan lah asline terah kok Klaten to. Nggih Pak. Lah lek diturut aku ya terah Klaten. Nggih, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Nah iku yo Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho. Tak 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. iku ora terah Klaten. Lah piye? Terah ngono.
Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangesune, Pak. Aja lali karo wong tuwa, bar iki poso terus bodo to. Nggih, Pak. Ya paling orang tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Ngono. Lho, Pak, yo kuali. Lah apa? Lah kula sing anake jenengan dirose. Loh, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. ini Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku tembung kok menyangoni. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho. Nah. Bebungah. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Lah padha karo Yai Segoro. Nah, ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang kita. Lah ya kuwi kan. Terus baruan nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet ngomong anak putune. Ora dia putu Ya, krek aku ketok tuwek lumayan kok butuh barang lho. ora teges iki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Ya, nembang sing apik kayu to. Bawa mboten Pak? Ya bawa yang neng gen CD atau neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki ana CD barang. Siji yen kula iki saiki ora disetel. Iya, Pak. Dadi PP yo. Kok malah di PP. Apa we? Tinggi kaset ngono kuwi to? Iya. Di PP. Iya. Iki malah dene aku ora ning proyeke malah siji ora disetel candal-candal ke. Alhamdulillah nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Lah buktek lek mangkate niken salendri pancen saka gamelan, saka mayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning gawane apa nderek sampean. Ya apa? Nggih. Yo gawane apa? Pelok menem. Ayo. Ya, pelak-pelak Yo karyane Mbah Mantep Suwardi. Ya. Nggih. Enggak, gawane apa? Manut karo sampean. Ya. Nabian bendino tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. ora tau entek suarane.
apa-apa yo mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen was rina hingga ratri Kelas piye tak dulang suarane piye Wes pokoke nek mikir yo apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. beres mergo ngibarati bangunan iki pondasine gendut niken iki wis dakoh dhisik buat ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis dakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwardi iki mantep Sudarso maturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Wah, cok monggo. Nggih. Aku ngenteni tatamu genduk niki nembang ngenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu no ya bapakmu dhewe sinten mak
Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung. Sinten sing rawuh? Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hari Wuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe ya. Salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Nduk. Nembang apa-apa nek becik, apa-apa nek apik. Pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diblowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Dolang. Jenengan sregep prihatin sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados Mas yo bapake kaya ngene, anake kan dadi apa? Dadi pegawe no. Ngono ki ora pegawe. Terus Grab. Ngono ki ngojek malah ngegrab tak kira pegawe. Nolak salira lho, wis pokoke diniken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun diniken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, luar biasa, kebaya dan jari. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya, ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu saya terus janduk ya ayah. Aku ayah. Iya dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sampeyan dianggap mati loh. Orang apa-apa kalau dipesen sih lah ning kono timbang antri. Akhirat kedudukan. Ini jenenge anak perhatian ngene iki. Doa sebelum meninggal. Lah, wong bae dicicil nek donga. Wah, ora mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Nggih, selamat datang. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kan asmane dawa. Napa? Hari Senin Sasar Bu. Bapak Hari Wuryanto. Nah, Pak Hari Wuryanto. Panjenengan iki nadyanto di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek ben ki nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngeratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo tembang alas sekarang kan. Apa? Alas. Apa kono Kuswitono lo boleh? Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek panturan. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa? Biasanya kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok.
Masa Iya. Enak sing elek-elek ngene. Iya, kalau jelek-jelek ini kan setia. Jajali takoni Pak, niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Ngene nek Senyunyur-nyunyurnya ya. Iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Tapi duwike rada sithik. Nah iki elek, utange akeh milih. Jajal milih. malah kaya remuk. Milih di Joko. Lah aku yang milih sing kaya Ya. Mas Dolan. Nah, ngene, dadi ngene iki Bro, sepurane. Salah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah. Dadi Tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya. Siapa? Pedus saya. Enggak apa-apa, pedus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat pedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lemot. Malik. Lah sing kagungan Dik Niken lah sing mari yo Dik Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi Dik Niken. Dik Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta murni. Sampeyan yo kaya wedhus yo padha. Lah, kalau wedhus Dik Niken piye? aku yo ngerti kaya roh Dik Niken. Magenah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah bokong. Gila. Oh, wedhus ta ya? Wedhus iki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Sa, iki dirimu ngatur apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewolo. Nggih, ngaturaken lalaken mawon.